Bilih sampun. Semoga niki permintaan saking ibuke kalau mau ninggal katresnan langsung dipun aturke sesarengan karya indah audio profesional lan ugi wonten channel YouTube yang paling setia Dek Lia wonten panjenengan Mbah Kayin. Sumangga ninggal katresnane masih mulya budaya. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino lan wengi. Mas Tito njengare senggake kok luwiri ho padahal cepakane yo mik kok. Onekno Mas. Ora ngono. Piye? Sampean ngerti Tito ki. Pripun Pak Dres? Mergo senggake ora banter ki dhek iki sik berpikir. Apa sing dipikir? Usume manten kok akeh aku ki kapan. Yo sik to ditunggu tanggal mainnya. Ngono lho. Dilungkas sampean ki yo wis wancine. Wancine. Iya. Ki aku panjak-panjak ki lek padha rabi ki demen kok. Lho iya. Lek awake dhewe sing diundang ya kebacut. Heeh. Saman ora ketoke. Ya ora sentimen karo aku. Heeh, bacutke. Nggih. Ojo lali bawalingku. Uga hamono. Jostisnya Jawa Timur Dek Lia. Ayo Pak Tri. Dan juga ada karya indah Mbah Kayin YouTube.